Asline wayu rong pan, guys, tak babati. Mergo apa butuh. Iki sik 6 sasi iki lho wis panen. Wite cilik-cilik isine rada lumayan. Ini tak babati wite. Mergo apa ngene iki butuh. Ya. Makanya sungus-sungusan. Sini cilik-cilik. Kami iki sini. Bantu subscribe dulu channelnya. Iki dimpen apa jenenge? Winie isi sak mene-mene. Sak bunderan. Jansong ora panen iki. Papan semene mbane oleh kok kebo ki opo. Semono lho oleh. Oke guys, sebelumnya assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jumpa lagi di channel Muda Tekil, channel wong desa bagian Rayun Pelosok. Iki acarane arep delok porange, isine porang, panen porang. Cilik-cilikan, bateran gedeng. Lokasine sing ngerti mek ning kene iki. Nah. Bismillahirrahmanirrahim. Ngono urung ripah. Dan gue kayak gue mandian. Ya, kalau ngono wis padha tirai burung sing wis payahe panen-panen porang. Cobloke. Urung panen ndang dideloki. Iki contone nggon aku dhewe iki. Ya mungkin iki dadi alas gede. Dilok hasile piye. Bolo-bolo wis padha nandur padha panen burung. Wis padha panen ndang yo dibagi kene. Aja lali di subscribe channel iki. Channel Muda Tekil. Sini ngosmon songang cilik-cilik. Ki maju li dhewe lah masa anu wis meh sampe. Enek sing rewangi bapak aku. Hargane porang saiki menyala bolo. Info harga hari ini piro regane bolo nggonamu? Ning kene regane kaya anu LC jirene wong-wong. Kadang mundak, kadang medun. Ning nggonamu piye? Rega normale pokoknya di atas kepala 10.000 per kilo. Kalau naik turunnya raro setiap hari setiap jam genti kok nggon aku iki nggonamu piye padha ae apa ora nek kene wis ngono kuwi setiap menit pokoknya sesate ganti jeneng. Bantu di subscribe dulu channel yo. Kan aja ketinggalan zaman ketinggalan update video terbaru dari Muda Tekil. Buat konco-konco kabeh sing wayahe emek porang endang tirai di panen engko ora payu neh lho kaya musim kae musim dempen piro regane kaya larang saiki dempen paling dia bawah 10.000. Iki
cilik-cilik polo isine ngono kuwi. Demen tak tandur ya padahal umbi isi lho isine superan tak tandur. Bare dileh iki sik lagi 5 sasi terus wis panen. Oke, saling support bolo sing lagi mengembangke channel YouTube. Muga-muga iso sukses bareng. Amin ya robbal alamin. Aja waleh-waleh bolo ndeloki videoku channel Muda Tekil. Mbok ono iso nginspirasi sampeane kena ke hiburan Mas yo videone elek ya. Ngono lagi sini sak ngah gurem-gurem. Iya. Ya sini wayu rong pan guys tak babati. Mergo apa butuh. Iki sik 6 sasi iki lho wis panen. Wite cilik-cilik isine rada lumayan. Ini tak babati wite. Mergo apa ngene iki butuh. Ya. Makanya songus-songusan. Sini cilik-cilik. Kami iki sini. Bantu subscribe dulu channelnya. Iki dimpen apa jenenge? Winie isi sak mene-mene. Sak bunderan. Ini bosok ini. Ini ra payu mesakne iki gletakne sisi garing ditandurne sampean dadi. Bos dibabati. Jansong ora panen iki. Papan semene mbane oleh kok kebo ki opo. Semono lho oleh. Jong. Ini dibabat. Aja lali subscribe channelnya Muda Tekil. Like di komen. Song-song. Kasih bosok kok. Bener bosok Dunan. Sing kliwatan. Sing kliwatan wis halus ini. Mumet.